Aja tutupi tapi nih. Enggak tak. Lomba perkutut di kandang PLN Yogyakarta. Lah mesti nang omah kon nggawa rawani kok. Wong ki teko mantepe dhewe kok. Hah? Meloke ora ada jadwal. Ora apa-apa. Kok manuk loro. Wis ora ngetirene ya, ora sama karo ya. Oncreng ya nang pojokan itu lho. Yo. Gara-gara Pak Kas 100 sumbane ning isor kan mampu. Kebuling. Lintingan. Ora gara-gara cepuke ta panekmu. Wis gacor ta ya. Ah, digacor oncrenge kok. Jagang nang isore gacor. Walah. Ya ono mau iki diket 250 tok ya Pak ya. Ya, ngerti ya. Itu labot duwite ruwung iki. Entes iki to? Ora, aku malah lali ya. Jenengan sing tak lawani wis lost point Lah kok. iya. Pak. Mending kita wong liya nek juara iki wong liya aja kancane dhewe. Aku tetep tak tuku, Pak. Nek nek dituku dituku. Ning wegah nek ada kancane engko enggak mlebu. Aku ndak isini iki di sini-sini. Mending tak dhewe wong liya juara ora apa-apa. Aja nganti kancane sing juara. Apa cil ra sumbut nang dhuwur kok. Oke. Mun kasih gacor ya. Kasih gacor kan ning Apa bar ki engko anu gede dhewe. Nah, karepe mah rame ya, Pak ya. Jadi ini kira nih belum ngono wong muni ngono. Ngancing ae. Kae delok telur bapak iki. Nah, karo ngitung kae. Ora. Kae iki kok lepas. Kayak melu kulon apa kene to hitungane? Wetel 5 ya. Sini kene ya. kalau iki ya. Wah, kowe bawa ora cah emang ngisor dhewe kae. Sing gacor tetep Pak. Mau neng. Oke, kesan. Wah kae Ah. gede ngono wis pirang-pirang gelas saya, Pak. Udah nyilir. Berarti ya anu ya, bongsong angan itu. Baik deh. Rakat yo. Terus, Ono ayo aku nang kene. Mas apa? Kalau ini Untalane wae ngono. Ora jadi. Oh, sing sarapan Nomor 6 nih kata. Bagas ya. Mulai jalan kayak. Kayak muni terus ya kayak. Malah makan siang. Waktu nih, Bung. Ulah nomor tahu. Oke. Nah, nomor heeh. Aja suruh-suruh ana Jon. Hah? Iya ning aja suruh-suruh ana Jon. tidur kabeh ngomong kita aja. Heeh. Ora penak ana Jon. Iki sing juarane 1 2 3. Wih, nomor 14. Wih, juara kabeh. Ini oleh dorpes-dorpes kurungan lah. Apa iki? Pakai mulai. 15 menit tadi ya. Ah, kok puluhan lho ono. 6 menit. Malah nang isor ono apa? Mah ngasin. Boleh
oleh kurungan lagi. Apa kesen dhewe to? Kae pialane kedusung iki kae. Kok malah mesti ya lho. Kae to budi. Kecil kurungan cilik oh lagi. Endi? Kae mau jual. Cilik teman. Ijo endi to? Ini sering sarung. Iki. Ini Pak Putih kan. Entuk kan ana kan. Oleh. Oleh, Pak. Sira oleh. Sing bawang lho. Bawang lho, ora oleh. Kerucut kowe apa wae? Milion. Gawean. Kantong. Putih ya dia namanya. Ono ya. Ono kasih ono loro nang kene. Hah? Dhisik kon biji. Macam menglingi si ijo iki ya Mile ya. Kartunemu kan dia wis tiba. Sebut nomor ya. Menawa oleh kurungan barang. Enteni pakas langsung lak dia disebar. Pak kasok disebar tang alamun. Disebar sak tikete iki ora nyantel sing nyantel. Anggo dur pese. Luweh ora gagas kok. Wis mung. Oh, iki mau main handale iki. Juara berapa, Mas? Gimana Purwono kayak lu? Gak bisa menit. Anjir tem. Pakai muni ya kayak mana mu, Bo? Tembake panjur. Selesai. Alhamdulillah. Lancar.